Hati-hati lur. Akeh provokator koyo iki lho. Media informasi Tuban. Ngawur-ngawur ngomongnya. Medeni wong rek. Delok ta. Provokator tok iki, delok ta. Masa ana dibuang kali lho. Bahaya iki wong iki. Petrus apa nih rek? Postingan medeni wong tok. Waduh tuh. Ngawur-ngawur wong iki. Siapa sih iki jeneng iki? Coba ndelok sih. Walah kok gini. Blog pribadi. Provokator lur, hati-hati. Yo, hati-hati wong iki yo. Ngawur postingan iki. Sono koyo ngene iki. Bahaya iki rek.